Eh, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pah iki paling gak demen Mas. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Amma ba'd, faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullah, nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal wal hamilu. Iya, Mas. Nggih. Wal hamilu lan utawi tiyang ingkang hamil iku idza matat arekalane mati sapa hamil wa fi babniha lan hale iku ing dalem madaranipun hamil waladun utawi anak hayun kang urip syukka moko dipun bedah batnuha napa madaranipun inda Abi Hanifah miturut Abi Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i. Wa qala Ahmad lan ngendika sapa Imam Ahmad la yusyaku mboten usah dipun bedah napa batnuha. Dua pendapat, satu sanjang dibedah, satu sanjang boten dibedah. Mergo wonten menungsane ngriku. Pertimbangane ngoten. Nek sing pertimbangane mboten usah dibedah, nek ibuke mati anak katut mati, ngoten berarti. Tolong on. 4 on. Heeh. Iya wis. Iya kuwi 4 on kurang ya 3 on luwe. Lah, piye ta? Telu on. Jenenge ngono lho. 4 on kurang. 3 on luwe. Wa an Malikin lan iku saking Imam Malik. Riwayat saking Imam Malik riwayatane utawi dua riwayat. Kal madhaba ini kaya dene dua madhab. Maksudnya wonten sing sanjang. Iya lah. Nggih, layu syaku wonten sing sanjang. Wattafaqu lan sepakat sapa para imam madzhab ala siktoh ing atase sak temene bayi kluron, kluron. Nek arane napa? Sikto niku Iya siket. ya kuwi Ayo bayi apa? kluron niku. Bayi keguguran ya. Iku idalam ya blu hari kalane ora tekan durung tutuk sapa asiktu arba'at asyurin ing petang wulan lam yusal moko mboten perlu dipun dusi apa siket walam yusalla lan mboten dipun salati alaihi apa ing atase siket mboten usah disolati mboten usah didusi langsung pendem. Sepakat niku para imam madzhab fa in wulida ba'da arba'ati asyurin moko lamun den lairna apa siket ba'da arba'ati asyurin sak sampune petang wulan. Jawabe faqala moko ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah ngendikane niku enten rincian in wujida lamun dipun temuaken apa ma barang maksudnya indikasi ya dulu kang nuduhaken menunjukkan apa ma alal hayati ngatasé urip mane niku dibayani min utosin saking waing al atos iku sering waing jare gak gembu. Kita sing wae ngopo iki? Yo iku, bayine mang iku. Nek wis luwih teko petang wulan. Mosok iso wae ngono. Lho, menawa nek ana tanda-tanda, Mas. Nangis. Nek ana tanda-tanda yang menunjukkan bahwa bayi ini hidup kalau dia keluronnya itu setelah 4 bulan. Jadi contohnya ini waing, waharokatin, obah, warodoin terus lempeng. Uhusila moko dipun dusi wasulia lan dipun salati alaihi apa ing atase siket niku wau. Nek urip terus mati. Nek mati niki. Nek urip di rumah ta. Ya mesti to. Lha iya, iki maksudnya ki nek mati.
Lagi ora Apa? ya didusi to, Pak. Lah, Lek lahir toh, terus dek uget-uget. Iya. Ya didusi, Pak. iya uget-uget. Kan tetep didusi. Terus mari ngono mati. Ora mati kok. Urip iki. Iki urip iki. Gak mati. Ora iki ora tulisane iki kene. Ira enek. Lah, iya. Mafhumnya. Mafhumnya itu gitu. Wasulliya alaihi disolati. Maksudnya perlakuannya sama seperti orang dewasa. Wa qala lan ngendika Malikun sapa Imam Malik kadzalika kaya dene mengkono. Maksudnya iku kaya Abu Hanifah. Illa kejaba fil harokati dalam persoalan gerak. Nah, gerak ini ki Imam Malik memberi syarat. Fa innahu krana sak temene Imam Malik istaroton iku mensyaratkan sapa Imam Malik antakuna yen to kudu ana. Apa iku gerak harokatan iku rupa gerak bayinatan kang jelas. Yashabu kang ngancani hateng niku harokah bayinah. Apa tulumuksin suwene meneng. Yutayakonu ingkang dipun yakini dadi sifate tulumuksin niku. Utawa dadi sifate harokatan bayinatan ingkang dipun yakini ma'aha ing dalem sartane harokah bayinah apa al hayatu urip. Jadi sampai ada betul-betul indikator yang meyakinkan bahwa bayi ini ada hidupnya gitu. Geraknya itu harus gitu. Lek gak ngono ya berarti Kebathok lho. heeh. Iku dikageti-kaget mati. Ya. Pakala ngendika Syafi'i sapa Imam Syafi'i yusalu dipun dusi apa siket niku wau nek wis luwih petang wulan. Qaulan wahidan kelawan pangendikan kang siji namung kutha. Titik. Persoalan malih. Wa hal yusalla alaihi. Ini di mazhab Syafi'i masih. Apakah yusalla dipun salati alaihi apa ing atase siket? Nah, qaulani. Ai hunaka qaulani wonten dua qaul. Iku ada dua qaul. Al jadidu utawi qaul sing jadid ai min huma saking dua qaul niku annahu iku sak temene siket la yusalla mboten dipun salati alaihi apa ing atase siket malam tadhur atau malam tadhar. Selagi ini mboten tampak amaratul hayati apa tanda-tanda kehidupan. Contone kalikhtilaji kaya dene goncangan, maksudnya obah, ana obah. Mungkin iki obah iku ya pas laire kuwi, kapan ndak anu. Karo. Heeh. Wa qala ngendika Ahmad sapa Imam Ahmad terkait niki yusalu wa yusalla alaihi. Dipun dusi apa sikat wa yusalla alaihi lan dipun salati apa sikat. Wattafaqulan sepakat pun beres iki. Wattafaqulan sepakat sapa para imam madzhab ala anna ing atase sak temene saan iku idastahalla. Arekalane idastahalla iku nek bulan iku pas bulan sabit nika. Dadi teng mriki nek bayi niku pas ana nangise. Istihlal niku. Ana nangise ana suarane. Awal lahir iki. Apa siket au baka utawa nangis. Loh, apa bedanya? Yo karo bedanya. Pokoke nyuwara lah istihalan. Nek moro-moro halo-halo saudara-saudara wah melayu iku. Arek bayu ngono halo-halo. Aku sering story mic kok lek. Ya. Au baka utawa nangis sapa bayi niku. Yakunu moko ana hukmuhu apa hukume bayi niku. Hukmal kabiri kaya dene hukume wong gedhe. Maksudnya ya padha yusalu wa yusalla alaihi. Niki sing terusane mati ngoten lho. Nek terusane gak mati ya di rumah terus. Ya didusi to tetep. Iya. Tapi gak usah disolati. Wa hukiyalan dipun hikayahaken. Maksudnya ada cerita. Kula mboten ngertos yen apa bedane ruwiyah hukiyah. Yang jelas enten derajate. Sing dhuwur dhewe nggih ruwiyah. An Sa'id bin Jubair saking Sa'id bin Jubair apa annahu sak temene Sa'id bin Jubair la yusolli niku mboten nyolati sapa Sa'id bin Jubair ala sobi ngetase arek cilik malam yablug selagine durung balik sapa arek cilik. Dadi arek cilik kok ninggal mboten purun nyolati. Nek koyo sing buku sampe no kae Mas. Pas ninggale anake jambali. Ya iku.
Faslun pun sampai niki mawon waniyatul wasili wallahu a'lam bishawab bisirul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.